Sami lenggah Kang Sukeco saperlu dalu punika hamirsani kula sak kanca campur sari istana. Oi. Istana campur sari. Sami
Nuwun kawula nuwun. Ngaturaken pambagya wilujeng sugeng rawuh, sugeng lenggah. Sugeng pepanggihan kalian pagelaran campur sari istana ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Ki Banu Asmara mijil saking radio Istana Bojonegoro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng para sesepuh, para pinisepuh, praji sepuh ingkang sampun pono ing pamawat slebda ing pitutur saha perpepunden kang pantes pinundi kita bekten. Dumateng para priyagung dareng nata, para sarjana sujaring budi, para pangemban pangembating praja, Bapak Kepala Desa, staf saha prakatipun, ugi dumateng para satrenegari minangka pandam panduming para kelodasih ingkang satuhu kinurmatan. Dumateng para alim ulama kang tansah rinten dalu sinanding berkitab suci Wahyun Ilahi minangka dados kiblating panembah kang satuhu luhuring budi. Kunjuk panjenenganipun Bapak Santoso, Bapak RT, Bapak RW lan sedaya warga ringin anom ingkang minulya. Muji syukur ngersanipun dat ingkang akro jagat Allah Subhanahu wa taala. Dinten menika keluarga agung Bapak Santoso miwah warga dusun ringin anom Desa Trenggulungan Kadepaning Asem ngawontenaken adicara halal bihalal ing taun 2000 langkung. Mila kula pribadi ngaturaken minal aidin wal faizin ngaturke sedaya kalepatan lahir tumusing batos. Dene suka parisuka ing kalenggan dinten menika warga ringin anom ngaturaken panglipur arupipun campur sari istana. Wonten gangsal widodari campur sari istana ingkang badhe hanlipur panjenengan sami. Sisih kanan piyambak mijil saking laladan bumi angkling Darmo Bojonegoro pesinden kondang kaloko, salah setunggalipun pesinden saking laladan Bojonegoro ingkang adat saben ndandharaken dalang-dalang kondang kadidene Ki Mantep Sudarsana Dalaki Sena Nugroho. Sinten to punika ingkang dinten menika ngaturaken panjenengan sami? Dasar ayu meraati sulista ing waring edap-edapi kadya dene Wulan Purnama Siti. Alisin nanggal sepisan seminggu jiwat mripate blalak-blalak yen lumaku kadya dene pun macan luwi. Sesilih kusumanipun ayu, ini Sahara Istana Campur Sari. Ayo dong. Matur suwun Wang Ayu. Monggo kalih mijil saking laledan bumi angkling Darmo Bojonegoro tasik perawan ting-ting nika nggih kusumanipun ayu Gita Valencia. Monggo Bang Ayu. Matur suwun Wang Ayu. Sing nomor 3 Mas. Iya. Iki teko ngendi Mas? Menika taksih mijil saking laladan bumi angkling Darmo Bojonegoro sisih ler pinggir Bengawi nggih menika Bengawan Solo. Dasar ayu meraati sulista ing warning edap-edapi kadya dene Wulan Purnama Siti. Seminggu jiwat mripate blalak-blalak pipine duren sajroning yen mlaku kadya dene pemacan luwi. Sesilih kusumanipun ayu Yanti Oktavia Istana Campur Sari. Ayo Dok. Alon-alon.
Sing nomor 4 Mas. Iya. Ditepungke kanggo warga ringin anom. Ono ya, Gong. Heeh. Ben tepung piantun-piantun kene ya, Mas. Iya. Khususnya sing jek Joko-Joko. Lah iya. Sing duda entuk apa ora? Ya, sing duda biasane duwite akeh tambah heke kok ya. Tepungke Mas. Ya. Menika mijil saking laladan bumi Angkling Darmo Bojonegoro. Dasar nggih merak ayu sulista ing paring edap-edapi kadya dening Wulan Purnama Siti. Bathuhipun nyela cendani pipine nduren sajroning irunge ngudhuk turi yen lumaku kadya dening macan luwe. Sesilih kusumanipun ayu jika manise jika Ayo dong. Ya, ya. Sing nomor 5 Mas. kelendang-kelendang. Jiro lumpat oh sing 5 kae. Ya Allah. Penyanyi kok gemoy ngono pijayuh piyuh. Iki mesti jenenge Sumirah iki. Sing nomor 5 Mas. Ya. Lagi rawuh kok. Heeh. Wis persiapan. Ya. Angka gansal menika taksih mijil saking laladan bumi Angkling Darmo Bojonegoro. Badhe hatur panglipur kagem warga ringin anom Trenggolenan Ngasem. Sinaringan kalian pun Krishna Audioson Istana Campur Sari. Kula aturaken panjenengan wonten kusumanipun ayu Aulia Maharani Istana Campur Sari. Ayo deh. Kondang wong ringin anom Pak Santoso kok. wah jantenan bose Lah iya. Menika gansal widodari campur sari istana ingkang badhe anglipur panjenengan sami. Mangke ing saktengahing pagelaran badhe kaseling lawak dagelan kondang Cak Gento CS. Sinaringan kalempun Krishna Audioson dalapun Timlo Enterprise Production. Kula Ki Banu Asmara ngaturaken sugeng dalu sugeng amirsani pagelaran campur sari Istana Sumangga. Kok mbrengkut ngono ta? Monggo ingkang tasih dhateng wingking mlebet dhateng sasana pagelaran nggih. Sugeng rawuh bapak-bapak saking Polsek Ngasem nggih. Dipun sekecakaken anggenipun sesarengan kalian kita pada kesempatan malam hari ini dalam rangka acara halal lebih halal warga dusun Ringin Anom sinaringan kalian PT Simen Energi Indonesia adalah PT Twins Indonesia yang kalian dalu punika sesarengan kalian kula sak rombongan Istana Campur Sari.